kowe arep begal aku yo pancen kowe mangkono yen kowe arep begal aku aja menek apa kalung gelang ali-ali sak jiwa ragaku aku morgake gelem tok begal aku ora butuh jiwa ragamu aku mung butuh bandamu kowe gelem begal sak jiwa ragaku apa ora besok ora gelem saiki apa dene yen kono aku uga dadi begal sing tok karepake dina samangku aku bakal begal jiwa ragamu bandaku begal ning jiwa ragamu tak begal sing tok karepe kowe manut tak keloni sanyokoring Kasiwara Cahnawi Soto kang anjok saking wiyati Lonjong mimis mlayumu eneng apa lho ya Kakang aku meh kedrawasan ngangkang Narayana kedrawasan piye Dina samangku aku rewa-rewa begal bocah lanang sing ganteng banget jenenge Permati tak begal bondo donyane gelem utawa manut lah kok duwe tembung dheweke uga begal aku bakal dibegal jiwa ragaku aku bakal dipergunjak dening Permati bocah nang ndi ngoyak-ngoyak aku dadak apa kowe yo ing asembin sing penteleng kalbu pambukaning pawono sing jeneng Permati kowe yo dasar Warnata kowe sapa aku begal Narayana sedulur tuane begal Narayana adimu kanggo aku sembodo menjagamu iso nglangkai bangkene Narayana
Kiai Cokro tumanduk marang si Permati
ana paribasan bacok langgesan dengkul sing dibacok tugel dengkule melu pedhot. Lha iki kados pundi? Jeneng kita Narayana kawan Permadi iki isih paris, isih sedulur, mlebu si Bratajaya utawa lara ireng kuwi. Ajeng mongso kulo jletrepun kados pundi kok kula tasih sederek kawan Permadi. Tata gelar jeneng kita Narayana kuwi dadi anake Demang Antyagopa. Ya Demang Sagopa ing Widara Kandhang nanging lugune jeneng kita mung dititipake dening wong tuamu. Lajeng tiyang sepah kula wong tuwa kita, wong tuane si lara ireng klebu Kakang Mukakrasana wilugune kang sejati Ratu Mandura Prabu Basudewa. Ya mung kebak katresnan lawan jeneng kita sakatrine becik Kakrasana Narayana lara ireng. Kinubel rasa kuwatir wong tuamu lanang. Mergo kuwatir nek diancam dening Kangsa Dewa utawa Baspara Kangsa sing wis lakon tok pateni udakara pirangane sasi kepungkur. Mergo Kangsa kuwi nggih mangsa kepengin dadi ratu ana ing negara Mandura. Lah lugune Kangsa kuwi dudu atmajane wong tuamu Prabu Basudewa. Nalika jaman lakon Basudewa grogol ana kang nyidra resmi lawan garwane Prabu Basudewa Dewi Mahira ya Dewi Maerah. Narendra ing guwa Prabu Gorawangsa membo jebles lawan wong tuamu Prabu Basudewa nalika Sinuwun Prabu Basudewa jengkal saka praja membrane Gorawangsa mau bali mringkah kraton ing Mandura nyidra resmi wekasane ngandhut jabang bayi. Lah jabang bayi awet katresnane Gorawangsa lawan Dewi Mahira mau tuwuh si Kangsa Dewa kula. Si Kangsa Dewa kuwi duwe watak buta-buta betah nganiaya mergo anake Prabu Gorawangsa sing wujud denawa utawa raseksa. Lah wis lakon jeneng kita mateni duk nalika lakon adon-adon jago kepungkur. Ngaten bulutnya. Lah jlentreh jeneng kita isih sedulure Permadi. Permadi kuwi duwe dulur cacahe ana 5. Sinebut Pandhawa. Pandhawa saka tembung Pandhuwawa, hawane Pandhu Dewanata, hawa naksune Pandhu Dewanata. Wakasane kang wis lakon garwa putri saka Mandura, ya mbokmu cilik Dewi Kunti Talibrata. Monggo Kunti Talibrata kuwi adine bapakmu Basudewa. Nah, yen ngono ing antarane Narayana karo Permadi lan dulure Pandhawa, dulur ora dudu aduh yayi. Nipani alung-alung mentanu ing awiya pangabekti kula katur Kakang Mas Narayana. Iya Kyai Permadi Kakang mbok lara ireng iya Permadi tirmune jebul kuwi adiku.
Narayana Ngulung tumedhak mrapake kawan jeneng kita wis rampung ana nggonmu duweni dharma. Bantu marang sapa samane urip. Nggonmu wis gelem dadi wong rekoso, kadang kok uripmu rekoso, ning gelem bantu marang sapa samane gesang. Panggeran kula nika becik-becike wong nek kuwi bisa piguna tumrap Bebrayan Agung ya. Kuwi dadi dalan kasutapan Ditanayana ta Kabuharana. Dina samangka jeneng Ditanayana bakal ulun kanthi munggah mrikanyuwangan minangka dadi jagoning dewa. Ana satu munggah kanyuwangan sing ditimbulake saka pakandining ratu. Sing wujud denawa. Wujud buta Prabu Yudha Kalatresna. Ya sang Prabu Manarasinga. Iki dijek saka negara Dwarawati Purwa ya negara Dwaraka Kawestri. Sing ngrangsang lawan para dewa kepengin kelungguhan kadewatan kuwi dadi ratu ana ing Suralaya. Dewa-dewa wis tumandang damel. Tegese wis tumandang, tegese wis makarti. Ngendhaleni kanepson kang satu kadigdayane Prabu Narasimha. Ya Prabu Yudha Kalatresna palandene padha mundur ketawur. Ora monggo kliya tanding lawan Ratu Dwarawati Purwa sing sedhi mandraguna dasare wujud raseksa. Lah dina samangka mbok menawa dadi dalan kampung Pendhita. Tak dadene jagoning dewa, namun jeneng kita bisa mangkani Prabu Yudha Kalatresna. Lawan patine sing jenenge Gada Mustaka sing ngamuk ana ing kayuwangan. Jeneng kita bakal bisa jumeneng Narendra nyuli Prabu Yudha Kalatresna. Waduh, wis saken dalu. Nang sorot ing surya Prabu Yudha Kalatresna. Jagone dewa Raden Narayana Senggara Manduwa. Sing jeneng Yudha Kalatresna kuwi ya pancen kaya mangkono. Patih Gada Mustaka ya aku Patih Gada Mustaka. Endakno pangkatimu sing kowe dadi ngratoni para dewa. Para gati sumingkira, nek ora gelem sumingkir ketandangan dening Narayana jagone dewa untal malah moksa ora wae.
dikurbani Gusti Kang Maha Nasa. Panjenengan ingsun sukmane Prabu Yudakala Kresna. Ya Sang Prabu Narasimha. Nyuwun pangapunten jiwun. Kepeksa kula kedah ora dadi baya mengapa. Awit kula nampi dawuh saking para Jawata kinten ya kula mangerti panjenengan ingsun ngerti. Dalan kepati, dalan kasampurnan iki sing tak upadi. Kawruhan ana nggonku tata gelar pengin dadi ratu ning dewa. Mung anggo kepengin mati sampurna. Mergo aku wis rumangsa ora bisa dadi ratu tumraping para warga agung ing negara Dwarawati Purwa. Uga sinebut Dwaraka Kawestri. Aku wis ora kuwowo dadi pimpinan sing becik. Aku pengen mati sampurna nggayuh kaswargan langgeng. Sakungkurku saka negara Dwarawati Purwa. Dina sampeyan tak pasrahne kelawan jeneng sira. Narayana dadi Nalendra, dadi ratu ana kono. Waduh matur nuwun jenengan. Yen mesti wahyane mangsa kala entuk kamulyan kang saking entuk kamulten mung Gusti sing akarya jagat iki ngamulinani. Puniki saken dawuh kula. Dina samangku bangkit jeneng sira mateni kelawan Yudakala Kresna. Dina sang Prabu Narasimha tegese jumbuh lan janji ulun. Iso mateni usah mungge kayangan kowe tak wisuda dadi ratu ning negara Dwarawati Purwa kene. Dina sampeyan kumono gage ayo tak busanane cara Nalendra tak gawake sanadku ulun wisuda dadi Nalendra. Kanthi sono nggonmu teken kanthi tekun tekan sing kok gayuh dadi wong mulya. Saranane Krida Brata bebantu marang Soma Samaning urip dadi kasudapan kita Narayana. Puniki sedaya saken dawuh. Lah kanthi mengkono jan kira olehne wis lakon ulun wisuda dadi aku ing negara Dwaraka Kawestri Dwarawati Purwa. Tak menehi jejuluk Sri Bagendra Prabu Kresna. Negara Dwarawati Purwa dicekak nganggo jeneng negara Dwarawati kendhang ditulis lan diapalke. Ewa dene Dwaraka Kawestri dicekak nganggo jeneng negara Dwaraka ya Prabu Kresna. Pundi sriwene sang dawuh sipating Nalendra menika kedah ndarbeni warangka utawi patih. Lanjut sing ngarepake menawi kaliyan kakang kula Kakang Udawa badhe kula dadoskan patih wong negari Dwarawati mriki. Kowe ya wis
wis pundhak dilaring carita Narayana wini suda dadi ratu sing becik kena nggo conto kena nggo gondelan sing ala katuta barak lawan lesus jeneng si Narayana wis dadi ratu kanthi jeneng Prabu Kresna wis itu kamulyan muga kamulyan katenteman kaharjan sumambau lan jenenge Bapak Tarmin saha Ibu Katmi kan maha beda panjenengane Mbak Dwi Lestari saha Mas Saiful Anwar manggil kamulyan kang sesati donya prating gelan amin amin ya salam